Rama. Ono po. Bojomu tak pek. Tak tarine dhisik. Ayo wis. Ora gelem pukul. Ngatasi bojone dijaluk kok panjenengan kendel kemawon. Menika terus panjenengan menika tresna menapa mboten kayan kula? Iya, Sinta aja kuwatir, Rawana. Yen panjenengan rebut karo bojone Rama Wijaya. Ayo, sirnakno dhisik Rama Wijaya. Ora bakal tak tinggal loncat. Aku lek nanya kapan? Bangkor malah kula ora terus, Bang. Sinta gelem ora ta, Pak? Nyatane dheweke ora gelem. Eh, bles lanang gugu karepe dhewe, menungso ora tatanan, mlo dhe lomo kowe. Iki ya ngono kowe. Wis rasa gara-gara. Rana apa-apa kok. Ya bandaku ya donyaku. Oh ye. Hahaha. Maksudnya apa itu lo? Gue gak tau tanggap karo karepku kok reng. Dek no benti no pentas kok ya gak tau klop. Lah ya ngomong isi kek. Karepnya ngejak apa? Fragmen apa? Aku ngejak fragmen. Aku Prabu Dasamuka. Gue Prabu Rama. Terus mburi gue Sinta. Iki? Rupaya selokan Mataram ki Sinta. Wis anane kuwi kok ya ora masalah to, Rek. Pokoke wong telu iki kudu kompak. Oke. Ayo, diwitono. Unse. Jagat Dewa Bathara Jagat Pangestu Ngara ya Pandha Pandhaku dhewe ya Bono donyaku dhewe. Ora nyono babar pisan ketemu eneng kene oneng wana Dandaka. Ora pangling iki Prabu Rama Wijaya. Jagat Dewa Bathara ya Jagat Pangestu Ngara. Iya. Rada gantem sithik, Tan. Hah? Rada gantem sithik. Iya, ngono. Iya. Pancen dasar kepara nyata. Ingsun alindring panca marga. Pancawati. Prabu Rama. Iya, Prabu Rama Wijaya. Adalah. Yen ngono sing neng mburimu wonge ayune ra jamak kuwi Sinta. Rawana, priksakno matamu. Lho, sebabe apa? Wong kaya tong sampah kaya ngene kok muni ayune ora jamak kocape, Reng. Kocape, Tru. Ya, panjen kepara nyata iki garwaku Rekyan Para Sinta. Wah, adalah ya iki sing tak golek irina pantraning wengi. Nganti kepi-kepilan ku macel ku pengen nanya di marang Dewi Wara Sinta dina iki ketemu nang kene. Ah, kepasang yugya katujuh nginu. Rama anang paran. Tak tembung kanthi apik-apik nek tok wenehake kowe slamet. Nek ora tok wenehake lara apa sing tok jaluk mesti bakal sembadani. Sabar. Yen kowe nembung Rekyan Para Sinta, jer sak nyatane aku karo Rekyan Para Sinta ki rumah tanggaku wis mulai retak. Ngono? Iya. Lan aku golek jalaran piye supaya iso megat Rekyan Para Sinta. Mula tak dangune sikik garwaku sing tak tresnani iki. Gage, dangunen. Sinta. Iyai. Yayi Rekyan Para Sinta. Geng, Nah, iki sing ora tanggap iki kok, Tru. Kowe iki mau Petro ngejak fragmen, mengkono ya. Petro Rawana, aku Rama, kowe Sinta. Walah. Aku? Oke, ora Kang Seno. Kowe tak timbali Sinta, kuwi langsung semaur. Oke. Sinta, piye Kakang? Gong, kowe kira ya biyen melu ndareke Ndara Anoman to, ndareke Ndara Rama ngerti Sindara Sinta kaya ngapa? Alus. Ah iya, nu ora iso le omong ya. Ngene iki. Nun monten. Mengendi kowe ngadawa menapa, Kakang Mas? Kakang Mas Prabu Rama Wijaya. Kok aku dinyangu wong. Ora, ya ngono kuwi gayane kok. Siap.
Sinta. Rekyan Woro Sinta garwaning pun kakang. Kuwi ngopo ngopo kuwi? Kemayu, kemayu kok cenanangan ora. Nuwun wonten pangandika ingkang adhawu. Akang Mas Kakang Mas Rama. Wah apik iki terus apik dadi iki. Sinta. Dalem. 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 Iki dicegat karo Rahwana. Terus kowe arep dipek bojo. Alah. Kok ora wingi-wingi. Waduh ora. Kowe iki mah ya nyok. Kowe iki ora gelem. Kowe iki dipek Rahwana iki ora mulo kowe iki crita mbiyen nak ngerti to, nganti dicolongi mergo kowe ora gelem karo Prabu Rama Wijaya anu Rahwana raja. Oh, ya naskahe kler. Ora gelem. Kamas. Kamas Rama Wijaya. Piye? Katresnanku ora iso dipisah-pisah. Aku ora iso nresnani wong lanang liya kejaba dibayar. Ya ta cah iki? Mayama, mayama. Aku mau pokoke. Piye, kuwi muni piye? Sinta kuwi, Rama Wijaya. Kowe krungu dhewe. Yen gobokmu iso ngrungokke marang gaki iki. Bocah emoh dipek karo kowe. Kepiye? Emoh tampe bojo. Dasar kepara nyata wae lah dal. Harus paling jajalan ati iblis lah. Ngiwake karo nata ngalengka Prabu Dasamuka. Kowe wong wedok sing kepiye kowe? Trimbane kowe melu Rama Wijaya turut ngalas ketayalan uripmu. Dadi wong poporiman Wulandara. Wong melu Dasamuka kowe kekepul Brana Picis. Kowe arep nganggo nyamping nganggo mas ginepeng klakon. Lah kok ora gelem wong wong wedok ora iso dimulyake. Stop. Piye kan? Piye? Iki anu wae ganti adegan. Adegan kan. Anu ganti peran. Oh iya. Aku Rama. Oh iya ya. Dadi Sinta bentret dase. Malik iki. Malik, malik. Omah aku nang didades-dades. Oh iya. Oi, se. Siaga dewa Bathara tak sawangke kaya Prabu Rama. Dasar kepara. Kegedean, kegedean. Suarane gegeden. Dicileke kuwi nganune ampline kuwi. Duh, sing gegeden ki cangkemmu kok. Nyalahke tukang eson ora. Rama Wijaya. Dasar kurang munggah, kurang munggah. Sing munggah suarane. Dasar keporo nyoto. Wah, bangun kowe kok, Gong. Rama Wijaya. Rama Wijaya iki kowe. Glen. Wah, ayo iki iso bubar menyang. Rahwana Raja. Yo, aku Rahwana Ratu. Ngalengka. Ngalengka. Ngalengka dimuka diraja. Diraja, diraja. Diraja, diraja. Iya, dasar para nyata. Kowe tak cegat yang dinti mesti ngelewar ngawur. Ngelewar ngawur pancen iya. Saya kini kini kowe raiso silak. Kowe maju raiso mundur ora kena. Maju mundur pancen aku raiso. Niatmu kepiye Rahwana. Bojomu tak jaluk. Sopo. Sinta. Sinta. Wis mari urung lah mulara. Kakang Mas. Kakang Mas ala mari jaya. Sing gedhe pangapuramu ya Rahwana, iki Sinta wis seminggu duwe gejala bisu. Ana dhewe mabe Kakang Mas. Kuwi arep dipek karo Rahwana gelem apa ora Sinta Sinta kabeh jalna kula
ndherek. Kula mboten badhe purun menawi winengku garwa ratu ingkang angkara murka budi santosa. Mboten ajeng purun kula nek dipe kali wong sing panjal maning jajalanet. Arah abane. Piye? Kowe krungu dhewe. Sinta ora gelem topek bojo. Piye? Ora gelem topek bojo. Lho, kudune kowe iki ngandani. Nek bojomu ora gelem iku kudune kowe iso ngandani, dipeksa yen perlu. Ora ana kuwi wong sugih mlegedu, raja sing sugih. Lah kok dadi bojomu ora gelem kok kowe meneng wae. Tak tung jan. Ngopo kok gangsaran kong? Bubar. Kene aku ora ana. Iya. Wis golek slamet iki. Kene ora males. Ngopo Rama kok nganti ora gelem brus? Sinta gelem ora? Ora gelem brus wis. Oh yes. Ngono kae. Uwe, ngono kuwi sebutan raja, ora kok uyes. Iya. Ya sakaremu. Tebongke. Narendra Ngalengka Diraja, Prabu Dasamuka, ya Prabu Raharja. Rawana Dimuka ya kena di belakang ya kena. Ora tau panglen taos padake iki ngenulih jangan tengahing wana. Ngendi, Truk? Dandaka. Ratu Pancawati, Prabu Rama Wijaya. Betul? Iya, dasar keboro nyoto. Wedian suarane gandem arum. Seneng burung wong wedok cekle tangane kan sapa kek? Kowe tok men ayu ngono lho aja tekle wong ki ming sandiwara kok. Waduh tangane jan. Apik kabeh. Rupane ya lumayan soho. Garwaku Rekyan Wara Sinta. Kepriye wae? Kepiye? Garwaku Rekyan Wara Sinta. Wah, lata. Jagat Dewa Batara jagat jembare ora jamak. Ya iki sing tak goleki, ya iki sing tak gadang-gadang rina pantraning wengi. Kudu dadi garwaning Prabu Sadikumara. Dasamuka. Rama, ana apa? Bojomu ta, Pak? Tak tarine dhisik. Ayo wis. Ora gelem pukul. Sinuwun. Piye Sinta? Mestinipun panjenengan menika kedahipun mbelani dhateng kula. Sing jeneng garwa menika sigaraning nyawa. Sing jeneng garwa menika rung pribadi Gusti sakbadan ngatasi bojone dijaluk kok panjenengan kendel kemawon. Menika terus panjenengan menika tresna menapa mboten kaliyan kula? Iya, Sinta aja kuwatir, rawono. Yen panjenengan ngrebut karo bojone Rama Wijaya, ayo sirnakno dhisik Rama Wijaya ora bakal tak tinggal loncat. Sih, aku le nonyo kapan ya, Tru? Kang ora mau kula nonyo terus, Bang. Iki Sinta gelem ora ta, Pak? Nyatane dheweke ora gelem. Iblis lanan gugu karepe dhewe, menungsa ra tatanan, melu dal apa kowe? Iki ya ngono kowe. Wes rasa gara-gara.